Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun nggih Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumengklungen. Kados ngenteni Sileming Palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Pripun le sampeyan ajeng nanjeke kalih Hyang Bathara Guru babagan tiyang sepuh sampeyan. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru malah mung ditritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah nang Gunung Himawat. Lah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa, tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen wong jeneng Tita menika uripit gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kokon bali ora urung kowe ijen ya lho ijen pripun ora urung aku ki mati nang kene aku soalé wis kebacut wani karo dewa iki mah aku lek tekan kene junjung karo Bathara Indra oh sampeyan heeh aku ora urung engko mati ya engko ki ora urung ming rondo kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medun wae kowe nang donya men nggo rebutan. Wis panjenengan kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak paneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisro. Nek panjenengan pecah kowe mulih ngomah ditunggu. Lah kula le kudu upama ana nylameti jenengan nek kuandhaku ora iso go mulih batangku rasa gawa mulih nek wae nylameti nang omah oh ngaten ngono wae ya Yem aku njaluk pamit ya sayang nggih arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan nggih mboten apa-apa ning wis seladi karo aku wis setya bekti karo aku setia ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrimo nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih ming ngoten. Tur kowe ora tau tak blonjo ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pitik ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak methoke Bathara Indra engko ndak serak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya ya. Nek iso mulih nggawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh nggih ngestaken dawuh. Ning atos-atos ki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya nggih Mas Bagong arep apa kowe arep apa ajeng nyium ki lho wingi tok ambung dompo kowe iki ngambung kok mawa wisol nggih pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora ndek maratuwa. Asline ya pengen ketemu maratuwamu. Nggih kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah aku iso apa to? Bedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat. Karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek
dewa ora paring ngerti karo aku bapakku sapa ya ngantos-antos iki ora ya. Bapak keparanggul mungguing ayuda kebapak bawatnya bentar bentar kebabaknya mungguing logo isih meso ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa, taun ana Windarana aku arep mulih saka Kayangan Bathara Indra. Siji, kowe keluputan wani karo Sanghyang Jagat Giri Pratingkah. Angka loro, kowe ora nganggo tata krama ning Kayangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono iki? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru iki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya, ya wong tuaku. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana dadi aku takon bapak ora Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha. Iya dasar para nyata. Wo ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya. Lho malah jangkar ora masalah jangkar ya men wong tata lair aku anake Semar iki sapa Semar iki kakane Bathara Guru dadi aku ngelokke Bathara Guru ngarang ora nggo Bathara iki ora masalah Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah ora apa-apa ora ana sing malati terus ngopo saiki ngene Ndra lho saya jangkar ya semen saya jangkar ya men oh yang nglarake ati kok omong aku sing ngatasi aku ki mung kawula pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa ora ana menungso kok saka ayang-ayang model ngendi kuwi padake aku ki wong goblok gampang diapusi terus karemu piye manut cah kendel ditantang Mano tau? Arep piye model piye? Jotosan oke, ora masalah. Aku iki nang donya iki pasar tak usahase. Aja kok kadewatan. Ora minggat aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane Mengendra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar sekutangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat Wesi Abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku do buka sulapan. Nek mung Wesi Abang tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun, pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong.
Ora apa-apa. Hai, mlebu separo iki. Oh, kerasa tenan. Ah, Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon wetenge kado. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Modar. Aduh. Aku menggoyang. Aduh. Mari ngono kekuatan. Ucap kata itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra Kira Bagong datan saged nglawat nandhang kacintrangan namung bengok-bengok Kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang wilah ing Mastunama sidam skaring bawana langgeng Manik Maya teka tegel timen sira dawuh kelawan para dewa Mulasara kelawan Bagong sepirata kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogal sarwa sembrono parikena nanging lha kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong Panakawan tangiya ulun paringi kekuatan ingkang luwih saka para Jawata kita ngamuk ana ing kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa ta bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan Panakawan Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau?
Kemancep neng dodo anggape Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye? Bathara Indra ora pangling mentala karo aku. Tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho, Ndra. Kowe anake Bathara Guru, aku anake Ismaya. Tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku iki Kakang. Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra lara nyaur lara, utang pati nyaur pati legane-legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu. Kowe iki tak anggap adhiku lho, Ndra. Lho, adhi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adhiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe ngucalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune ngono apa, Glon? Heh? Tatune ngono apa, Glon? Lho, kok ora ono tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciapel. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni ning nggo endi. Oh, ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Men ketok kompak. Lah wong iso ndok ora ento-ento. Ah, cerewet kowe. Gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Aldendra iki dudu. Bathara Brahma Dewaning Geni. Wah, nyilireke. Dewaning Geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora golek Animatra kok kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning Geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong, wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali yo Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung iki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi, sambato dikandani ngayal. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapa genimu ki ngapa? Lho ora apa-apa disawang.
Rambute ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe mati ya. Ayo. Digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase Ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumangsane sing iso njabut iki men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tes. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa kowe? Ora tak baleke nyawamu wae ya Madipati. Modar wae jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Wah, ya Madipati sembrono. Arek kae njabut karo Bagong malah genti dijabut glecak. Ora taya kowe. Mati ora kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi ngger. Tangi ora rasa dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik. Oh ya. Odes. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya ngilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah! Bagong ulun ngapa, Gek? Ulun ngapa? Sareh. Aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Atur dulu ya. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak ide. Dewa kok suwek. Mulai tak ngetkis kok ngisor kuwi iki kelontrong banget.
Ngono. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Bagong edan rene. Dewa kok dincen lho. Dincen aku ya iso mabur padake. Loh, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang ini gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lah. Saka dayane apa? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerang-nerang dengkulmu kuwi. Walah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya Yama Dipake. Kose. Aja. Jabut nyawamu modar. Mati talene tak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluputke karo panjenengan ulun, aja ngluputke panjenengan ulun. Ulun ki mung kamituwaning kayangan. Ulun ki mung kamituwaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita ki titah guku iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut. Iya edan. Waduh. Wah, lagi kedadean apa ya kayangan kok dosasi bang. Wis menyang. Wis menyang engko bagsine tak ganti. Menyang ge wis. Iya tak ngangkat. Tak hitungi 3 kedeping netra Bathara Guru tekan kene. Tak goleki rada copot sepatune tak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhuwit sirahe dewa ki piye ki. Wis gawe wis menyang. Iya tak utake. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Bagong nun destun temen ing atase amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mengkene. Nek kula ora diwarai namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngurak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering ditakwani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulun. Pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa. Kula gugat teng kayane pengen ngerti bapak kula sapa, siapa. Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula Narada niku wis ngendikake kala wau sadèrèng sampeyan rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ra tekan iki Pulau Narada tak jabut nyawar. Koce aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Berarti sakniki wiwit detik niki kok niti. Wiwit detik ini pukulan Bathara Guru lereh sing dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti. Aladene ngondange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah.
ngerti marang mobah musik ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Jur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas ya, Di. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngaten iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, Taunana Windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Dong bila sanghong-hanghong apa? Ora suruh kok hanghong-hanghong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin. Napa ora edan niku? Bocah dugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa bablas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api barang apa? Stos. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis bae ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara, Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamakke men lebur bangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamakke gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka nang peteng ning dada ora nang ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak wah wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo Kamas ana cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Alah, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh jerah apa tidak?
Wis ketangkep pindho kowe mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Wis ketangkap 2 kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kok takut aja gawe dredeg aku. Aku ki ra melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau adik guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adik guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep ki. Iki terus aku kudu piye pukul Ntrada? Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu di blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngono gemantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboya ngerti. Mbok obat ngono. Ngomong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula biri kudu piye? Ulun ya mboya ngerti, ulun ki ora ngerti tenan bakal mboya to bedah dodo ulun mboya ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Ulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lha kok sik kita ora ya iso mabur to? Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkeane nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumek Ntrada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Nah, kakek suwar kaya ora ngilik-ki. Wah. Aku wis monggo ditimun sekecaken ning nyuwun pamun lho Di ngatos-atos Di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi boten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pangartine. Astana sidam skaring bawana langit. Ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong. Ing atase mengpana kawan kaya ngono lah kok malah ngedapi-dapi temen kekuatane. Ulun meh wae kewirangan. Bagong mbaya tok endhake pepinginan kita. Aja kaya mengkono, ulun ora bakal bisa nyembadani. Ulun wis ngomong apa saknyatane. Wis paring pangandikan saknyatane bab asal-usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh? Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem. Edan Bagong.